keplak keplak dase, keplak keplak dase. Aku ireng mergo bapakku, bapak ireng mergo mbahku, mbah ireng mergo buyutku, pucuk rambut pucuk sikil kabeh ireng. Keplak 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 dase. Kami keluarga ireng, irengi ireng metenteng, nanging kene yo tetep iseng ganteng. Ngeri kaya cacing kok bungian. Hehe, yo jelas ngeri to bro, mergo aku pengin dadi kaya gatelkan. Wah, sungguh menggatelkan. Terima kasih. Hehe, mulo kuwi aku kudu duwe rai gatel, kelek gatelan, gaya gatel supaya gatelku tak tertandingi. Wah, jebule tenan nak batuk dikeki pleret putih ngono ki mareke uteke mampet. Dadi agak lain mikire bocah iki.